Bal-balan ini loh, aku sampai ih iya jengkel aku. Jengkel. Kelo apa gini ini barang kelo apa? Mari, mari mangan ya. Mari mangan ini kemang tuh, di sini mari cepat gua gila. Yang kau neng kata mangan, masang mana? Tambah repot tau ya. Kau ngulang di dingin kau yang gendeng ya. Kau ngomong bal-balan ini? Ini ngomong bersih ya. Tak bersih yang gendeng itu kok. Temen-temen itu nang lapo nangis. Masalah bal-balan juga nangis. Eh? Bal-balan itu. Enggak, aku masalah bal-balan itu kecewa. Kecewa lapo. Wis kadung toto nang wae kalah. Kon iki totone gak oleh di dosa. Toto kan mek judi. Judi iki dilarang agama ya dilarang. Mas apa? Masyarakat. Pemerintah. Ngono lho. Kon gak percaya takone ya totone 500. Iku jenenge totoan lho, Cak. Yo memastikan yo kon iki percaya nek totone dosa. Jane iku barane kok ora enak jane. Sopo? Sopo Yola. Yola Juliana. Kripok nang iki poli yo lha iku. Ya sing enak iku. Sak dhuwur sih Cak dadekno pinter iku gak gol. Indonesia sing pinter iku ono. Sopo? Bung Toel. Bung Toel iku dilebokno lapangan sadu wong selekur ngono. Apa andene cembang temu koyo. Iku ora pinter bal-balan nek iku. Mosok dheke gak seneng karepe pelatih Indonesia sapa? Sinta Corner. Sinta Yong. Sinta celane Sinta di. Ora celane STY. Dek kon jeneng sapa? Dika. Dika. Sapa? Purnama. Celane sapa? Dika. Ha iya mau Sinta Yong celane sapa? Sinta Yong. Kedawan mesti ngarepe malah nama. Ojo Sinta Yong gak menceluk Sinta. Iya ngarepe Dika. Iya masih ngarepe. Kayak aku Susilo celuk Silo. Silo. Mburine. Sapa? Ngono. Susilo kudune sampean celuk Susi nek ngarepe. Ya kak harus Sinta yang Sinta. Oh, nak panggilan. Topel iku piye sih, Cak? Mbuh topel kadang-kadang senengane ngomentari to. Iya, kemero. Kemero. Padu komentare basin lho cangkeme. Gurung sikat. Karepe Sinta iku kon ganti. Sinta yo. Jadi gak iso. Lah Sinta yo gara-gara Sinta yo Indonesia bawa apik main. Iya.